Untuk mas aku mas. Nah, Saya mangke sabibaripun minangkani panyunan saking operator lighting, mangke dibajutaken saking panyunan panjenengan para kadang tamu, para kadang keluarga saking Bapak Sri Gupo. Mangke, siap. Siap Ibu Sapitri. Lala. Oh, wis tenang, panggah dipinangkani. Pokoke sing penting kondisi aman. Lanjut ngono wis to wenang karo campur sarine dhewe gampang kowe. Ya Mas Wawan. Nggih. Sarangan kalian Juwana Laras. Dumel. Oh nggih. Spesial untuk operator ya.
lagi satu buah tembang yang cukup terbaru. Oh, sudah kita hadirkan spesial. Lestari.